Johan kerja bareng ya. Ayo. Panggil sini Pak yang punya pocang kuning. Oh, yeah.
Koplo jingkrak seragen lewung untuk Cak Wit. Yo. Ritan siang dalu Mister Godes nanti Godes sawiji anatya apa tak lakoni yo kentung sang kentung cus sapya Yoko itik kae. Itik kae jan. Jan padha karo sing ning kono kae, jan persis. Arek kan
Ari Sardian buatan. Is, oh. Ngesrek terus so kaya. Sabya Lolo. Contohnya nak pemanis sayur, kena saya tak jupuk, saya ngapak bisa. Ya nyanak nih jol nanan. Orang mau nak kau nesu. Orang sana su. Maksudnya saya ngabangi waktu saya dicacah-cacah ki wortel. Terus abangi kan tak apa kata kamu juga gegeder. Oh mau rumah sama aja. Itu kang kendangnya saya sanggup mau cerita. Abang semene bani kau dah lagi ni. Lagi. Iki saya ngabang saya nengi ni. Upamane sing nek kene ngene dadi apa. Aku Ada wong aman.
pokoke. Alah, alah. Tinggal mulih iki tenan. Ora sah gowo sapa-sapa nek rene ya wong ayu. Antarane aku karo sliramu wis nyaya aja kenggang serlambut. Engko rekeningmu tak isi. Artine ayo bacalah di bawah ini. Wes tak tinggal mulih lho sik sik. Jos. Aku ngantuk. Jos jos. Kita